Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini gentenang nyong. Nyong yo, wong Temanggung, asli Temanggung. Wong asli ini rada anyes. Ora umum apa ya jen. Gregesi ora kaya wong. Saya lemes. Aduh. Wong apa jenenge? Wingi nyong udan-udanan. Dikongkon karo Kang sapa? Kang Cemat itu. Kon ngusungi telepon sakrit wah sing rembugang adine diborong kabeh iki sakrit kuwi sak truk lah diborong piro 50 karo pinyong lah tak mau nambahi cara 800 kok 900 ngono to wong jenenge usung udan lek telepon itu mblendot koyo lho ah letong sapi gitu ijo kemebul ijo-ijo ora umum siang ngasih kok ngene iki cok ora oleh ora mirakno wong nyong ke nyong nyong terus sulis terus siin terus sebetulnya Doni terus sebetulnya Sutiyo wong limo alah sian rampung sedina punjul sekesuk nguasek lah dalan iki cara liyane ngono lah jan bro iso bro ora wong nyongke pertama nggowo loro rong bagor to nah, pertama wong ya isuke kowe wong limo ke madahi bareng-bareng sakrite madahi bareng anjur ditaleni rampung anjo lekas nggowo sekitar jam 11 ta nggih wong wis awane yo ya kek nggowo pisan kuwe yo lebar luhur luhurang sik yo lekas meneh to lekas musing meneh dalane iki kuasahang lunyu tur ngono angkae pokoke jan raja dibayangake cara wong liya ngono. Ayo, sekarang ada yang bisa, ada yang ora ning nyong mani ngantepi, oke sing ora iso. Wong sapa siin mbek Suti lah ora golem arep. Ha. Yo nang tanjakan kuwi dalan medhun lunyu bar udan. Mosot ora kena direnyo sik. Kaku wetenge sik angyo. Oh, jenenge wis ngerti ora gorem wani terjun. Wong gak nyong sing gowo ae. Mesat-mesat ora kae ya. Ya ngeri pokoknya masih yo alhamdulillah rampung nih yo kena anggi ya sen yo isi oleh turahang ya kayak tuku jamu kayak pijetang lo ngomong yo pancen wong ngucek telpon yo apa jenane oleh uramirakno to wong apa jenane jenane wong tani to wong apa-apa iki dipreteng-preteng. Cara kuwe nek tak kira nek cara Rahmat kuwe tuku telpong sakrit piro. Aku sing gawe ngejekake, murahe ngusungi kuwe to. Piro? Aku tuku apa jenenge emes piro? Engko cara macul ora nyandak dhewe mesti murahe meneh to. Cara engko nandur ya mesti duit meneh, wong tuku janganan, wong sedulur-sedulure mesti ngrewangi, ora sampe dhewe to, tetepe sing jenenge wong nandur, wong tuku wiji, wah tuku werna-werna, wong gotoe jan ora mayar, kaya ngono urung kinaruang bener, wong apa jenenge payune yo urung mesti larang, golek pas payu larang yo lomboke urung mesti urip kabeh. Cara mbahasan bae urip kabeh kae nyong wis tau wong mbok lemune walah sak dedeg ngono iki ora ketok nyong gak sing obat kang elang ngono-ngono iki obat e meso payune murah jal arek priye ngono kuwi angel wong tani we to wis ngono isih ya mung tak critani meneh esuk poe masalah tepung walah ora umum lucune tak critani meneh ngono ya assalamualaikum.